sallu ala Nabi Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi. Ya asyiqal Mustafa abshir binailil muna. Ya asyiqal Mustafa abshir binailil muna. Pertama wong duwe anak sing soleh iku ndongaaken. Lajeng tiang ingkang ahli sedekah. Tiang ingkang ahli sedekah niku arep ulih pitulung saking Gusti Allah. Sedekah niku buang penyakit. Menawi boten percaya jenengan tanglet kalipak lura ini sampun tindak haji Pak Haji Masud niku. Teng Madinah tertulis gede banget. Dawu mardotum bis sodakoh. Mugi-mugi kula jenengan kabeh mangke saged tindak haji Allahumma. Onten dawuh tulisan teng masjid. Dawu mardotum bis sodakoh. Artinya apa? Obatono penyakitmu kanti sodakoh. Ternyata sodakoh niku dadosaken penyakit kula kali panjenengan dipun icalaken dening Gusti. Niku sodakoh penting. Harus dipaksa bisa sedekah. Bondo dunyo seisine niki kabeh titipane Gusti Allah. Mila kudu bener-bener digunakan sesae-saenipun dimanfaatkan dengan sebaik-baiknya, di antaranya kita berbagi. Mila jenengan kula jak siang menika sareng-sareng nggih sareng-sareng sedekah kangge buang penyakit kula kali panjenengan sedaya. Insyaallah kanti panjenengan sedaya sedekah kula dongaaken mugi-mugi rezekine tambah Allahumma. Dibubaraken sedaya penyakite Allahumma. Lan khusipun kula kali panjenengan kabul anggenipun nyuwun kali Gusti Allah Allahumma. Monggo tim ingkang badhe ngedaraken kotak amal kali maca selawat. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah ala yasin habibi.
Sedekah kula panjenengan sedaya saged ngobati lan dipun tampi dening Gusti Allah. Allahumma. Para lenggah lajeng kula kali panjenengan sedaya nyuwun kali Gusti Allah. Putra panjenengan sing tek pesantren, sing sekolah didongaaken. Mugi-mugi dados putra-putri ingkang saleh lan sok. Jenengan ikhlas ngragati putra-putri wayah. Ampun bosen-bosen nyuwun kali Gusti Allah men dipun paringi lancar rezekine. Mila kula angsal ijazah saking guru kula Rama Kiai Haji Ahmad Halwani Nawawi. Inggih punika men rezeki niku wonten mawon, Mbah. Jenengan pun apal sedaya tapi jarang nglampahi. Menjelang maghrib maos ayatipun Gusti Allah ping pitu, insya Allah rezeki Allah paringi onten mawon. Allahumma menawi kersa tiruaken kula bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min sirri hasidin idza hasad. Jadi jenengan waos niku kul a'udzu birabbil falaq min sirri khalaq wa min sirri ghasikin idza waqab wa min sirri naffasati fil 'uqad wa min sirri hasidin idza hasad. Ping pitu menjelang maghrib
dawuhipun guru kula insyaallah rezeki niku wonten dalane mawon. Niki dipun waos menjelang maghrib. Nomor kali sing gadah utang, Mbah. Kula nggih angsal saking Hadratus Syekh Kiai Haji Ahmad Halwani Nawawi. Men dilalah bisa nyarutang jenengan maos donga. Tiruaken kula bismillahirrahmanirrahim. Ya kabiru, ya kabiru, antal ladhi la yahtadil wasifuna liwasfi adhamatihi. Ya kabiru, antal ladhi la yahtadil wasifuna liwasfi adhamatihi. Niki men gampil anggini pun nyarutang lansing penting malih sing duwe sekulo kali panjenengan menawi duwe utang nikundilalah saged nyarutang. Allahumma niki penting, Mbah. Menawi niki kulon jenengan lampai rezekine dipun paringi berkah, anake teng pesantren saged ngaos, teng sekolahan saged sekolah kanti saya, niki sing diidam-idam mangkan dening tiang sepah kekali. Maka kewajiban tiang sepah gugur, sebab nopo sampun dipun pasrahaken, sampun dipun wulangaken, jenengan pun gadah kewajibane pun gugur. Tapi menawi putra putri jenengan boten dididik, mangke benjang putra putri jenengan nuntut datang panjenengan bertanggung jawab di hadapan Allah subhanallahu. Bila lewat peringatan halal bihalal niki teng sasi sawal, monggo dipun tingkataken kualitas iman lan Islam kulo kali panjenengan sedoyo. Menopo semangat ngaji niku temenanan, Mbah. Mbok menawi jenengan tepang kali Jakarta tingkir, lajeng malih kanthi waliullah ingkang nami Sunan Geseng, dikirin ngaji kali Mbah Sunan Gunung Jati, sinten kali Mbah Waliullah Sunan Gunung Jati, nggih luar biasa perjuangannya.